Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Sugeng Sonten para Pemirsa Yang jendam menikah Sabtu 6 April Kali Ewu Selangkung Kalian kulo Khairunisa Zeptiani Badi ngaturakan Pawarto Boso Cewi. Salah jenipung inggih puniko Pawarto Cafe Melek Huruf Genji Nguri Nguri Literasi Kangge Nguri Nguri Minat Budaya Literasi Para Ngamudo genji ing Kabupaten Magelang, Christian Rahadians saha rencang-rencang damel papan ingkang kepenak kangge para nom-noda nongkrong, tetolan lan maus wacan kang disediyani kaliyan kafe Melek Huruf. Ing dalan pojokan Desa Candirejo, Kabupaten Magelang, wonten kafe Melek Huruf ngadahi perpustakaan lan papan ingkang jembar kangge sinau lan tetamlepak karyan generasi kanoman Kafe menika awit saking satutunggal Juni kalih ewu tiga ligor na populer emalih ing kalangan para ngamodha ing tanggal luarlulas dumugi selangkung April kali ewu selangkung menika kafe mulai gugro gelar lka karya salah sawijinipun inggih punika gambar cover sambel buku bulu kucing dalam tugas karya teguh avandi. penu saking kafe menika wonten wewet tangan kopi Smodis lan aneka-rekam dituit saking kanng 1 ewu rupiah. Saking inovasi kafe menika mugi-mugi para nomodo saged nguri-nguri kabudayanipun literasi kanthi becik kagem generasi ing tembing ngarep. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.